Nggih nuwun sewu Pak Bu, nggih niki garwa kula ingkang enggal nggih. Niki garwane kula. Mas Diedit lho aku kon minggat tenan ku aku. Piye? Aku tau diakoni sinden ngono ku aku turu kon ing latar kok. Bojong tau ngamuk ya Le. Sing kae piye bojone piye? Isih anjek kae Mas. Isih ambekan. Nah, isih ambekan. Bojo Mas Dindi Mas saking Cina Lasem. Cina Lasem? Nggih. Bojomu asli wong Cina Mas. Cina Lasem. Cina apa iku Mas? Bakul karak. Masa bakul karak lho Mas? Wong Cina iki usahane sembarang kok. Ngono berarti bakul karak bojomu ku sampean. Sampean apane ya terae ya iku gableke kok. Gableke bakul karak ngono ah. Oh, ngono ya Mas kene apa Mas? Saiki tak kongkon usaha liyane. Apa Mas? Takon gawe cangge. Kacang he? Iso Cina nggih kacang he? Dingi rasane mbok kok selamper tok. Kok kayak selamper lho Mas. Untune yo enak ngono lho. Piye bojo misih waras Mas? Alhamdulillah. Piye? Isih kaya dik kae. Apa? Guyang guyu. Lho, kok guyang guyu kena apa to Mas? Anu. Apa Mas? Stres. Ya Allah Gusti, bojo kok stres lho Mas ketok yo ayu ngono kok. Ayu lah nek ora stres mosok gelem mek garangan. Ngono ya berarti nak stres ku geleme karo jenengan ngono ya Mas. Nak wong wedok waras kaya aku ngene gak gelem ya Mas ya. Kaya tri barangane ora gelem. Ora gelem. Tri mbok pek bojo tenan ora gelem. Lah gene dek moh Mas. Geleme iki jam-jaman. Ngono. Berarti diboking ngono Mas. Iya. Ngono ya Mas ya. Ya tri. Sampai karo Mbak Tri imbang dek mau piye Mas irunge Mbak Tri Mas? Mbah ambek aku nek diayo-ayono irunge dibles-blesno. Iku ora ambles soalnya terai ambles kok Mas. Lah kene. Terai irunge asa ambles kok. Jejer kok Mas. Wih iya. Piye? Iya. Dadal aku ambung teh. Ngene iki yo ora wedi tenang cah iku. Ngono ya. Aduh ya Allah Gusti. Ora ngerti wedi aku sing wedi. Ora ngarah wedi wong setan ya setan kok Mas. Gawane sapa iku Mbak Tri kok asli ndi iku Mang? Asli saking Batangan. Ya ana sing duwe ning kene. Nek sapa sing duwe Mbak Tri iki? Iki lho Mas. Oh iki. Iki apa Mas? Iki lho. Aku tau ora bocone iki kaya ketokan petran. Omonganem lelang jolang. Mosok ngono bojone Sumadi mosok ngono lho Mas. Tak kira purik ngeloni meja bareng kepule tak buka bojone. Ya Allah Gusti. Nek mau wis karo iki seneng karo iki Mas, jenengan Mas gak piye? Wis apik. Wis terkenal. Wis terkenal iki. Bagaimana Anda setelah minum suman? Ngono sehat Mas. Ajek. Ya ajek. Iki suman. Ayo sithik-sithik. Nggih. Nembak. Niki sepisan kagem Mas e kula nggih Mas. Enjik. Niki sing kagungan kersa niki tesih sederek. Mahasiswanto. Mahasis, nggih niki Mang Mbok Mentri wis mantuk. Mak Mentri iki mbah ketoprak agung budaya kae Mas nggih. Niku nggih sederek niki Mbak sapa iki? Akeh kok Mas? Mbak sapa? Lali aku. Mari ora tau buah. Aja ngono, aja kondo-kondo ah Mas. Lah iya, Mbak sinten? Nek Mbak iku sing lagi rawuh iku lho. Sinten Mas, sampun tebang. Ngagem jilbab ireng. Iku sapa Mas, Pak aku kok gak ereh. Amin persis bojoku. Lho, ya Allah bojone ngene iku Mas. Ya Allah Gusti tenan teh Mas, iku le Mas. Sapa iku? Kudung-kudunge lho iso kembang. Ngono bojone berarti ayu koyo iku Mas. Ya katek sithik. Katek sithik. Terus akeh kono. Akeh kene. Ya Allah sandal-sandale kok iso kembang. Ya Allah sandale iku Mas, kembar kaya bojomu Mas. Iya. Sandale iku mbake kae. Menawa nek utang enggak awor. Berarti kaya bojomu utangan teh Mas. Iya. Ya Allah le Mas, bojone dagelan kondang kok utangan niku lho ya. Alah nek cash
iku nggo eman. Lah piye? Alung tak kon. Tak. Apa ning ndi kowe? Apa marani iki lho bakul pelem. Heh? Iku ora bakul pelem, apa iku sing duwe syuting sas ya iku. Antek ra gatek ngono. Heh, ya Allah Gusti le Mas, ancen rupane ya elek ngono kok banter-banter ngono Mas. Ancen rupane ya ngono kok. Bondo donya ki ora kena melu sing ganteng ora sing elek wong tak enek titi wancine donya iku nek Gusti Allah ridho iku melu sapa wae. Amin. Donya iku ora kena diri irine kenek digolek. Ha, kaya ta sapa Mas? Sapa wong sing duwe lara iri bakal cepet mati. Eh ngono ya Mas ya. Mulane nek kepengin dawa umure do nyanggap campur sari. Eh ngono ya Mas terus piye nih Mas? Ya di syuting lek iki. Eh ngono terus piye? Dene son iku sembarang. Eh ngono. Anekan kowe iku ancen kok Mas. Aja ngono ah. Padha-padha kancane aja sembarang ngono lho Mas. Mas, son iki nek ra gendelan moh. Eh ngono ya. Tak kurang seprapat ae nggawane mok loro. Eh, tirta gone iku, gone tirta iki Mas, gone matukil iki. Iya. Ya apa? Tak nyang kurang seprapat digawane iki sitok mbek iku sitok. Terus lampu iku ya sing sumetan iku. Eh ngono ya Allah. Bangeten le Mas, Mas mbok gawane lampu sumetan lho Mas. Diseli wae. Apa? Nganggo remote. Angger batune entek kok. Beleni piye? Piye? Iya Mas aja lah. Mama aku lho saya Eli. Ora, mlebu rupane yo elek kok Mas. Gak apa-apa. Rencana 2020 iki aku tapi dua gambar duit. Heh? Gambar apa? Gambar duit. Duit sama model anyar? Iya. Eh, ngono ya Mas ya. Duit tik. Eh, duit. Masa duit tik lho Mas. Duit tik asam ra penting. Lah gene iki. Lah kene kerokan ape nganggo dhek ketane wo. Heh ngono ya Mas ya iya. Iya Mas ngono ya. Tike karek tik apa sing 1500 Mas? Anu 500. Sing 500 ya. Aku tapi iso ben milih. Milih apa Mas? Nek kanggo kerokan trimo. Lah tek mah gene. Nek nek kerokan rata kok. Kok iso rata? Wong umume geger gulu pundak. Iya. Nek ku ora rene. Apa kira karuan? Geding aku karo kowe Mas. Mbok. Sok kowe nek kerokan aja nganggo dhuwit lho ya. Nganggo apa? Watu. Aja nganggo watu Mas. Nggo untu mae Mas. Piye cocok kok gak? Sik. Guyune kok koyok sone tirta iki. Jajal sih. Sopo jajal parani sopo Mas? Sopo? Nggo wireless ae Mas. Wonge galak. Iki lho Mas. Rawani. Piye? Wonge galak. Heh, sapa iku? Aku tak parane aku dikeneno. Heh. Mbak, aja galak-galak ambek karo jolang sapa ngerti kok disangoni biasane ku ngono. Sing kandha sapa? Loh, kape gawe aku melarat tapi ya. Loh, jarene ngono. Angger wong mbok kon nyangoni. Jarene ndek ben aku krungu-krungu jare jolang nak ngerne wong mudun ku disangoni. Angger ape poso niki aku saiki medit. Heh, ngono. Iya, dhisik lomba ketoke kok. Heh, ape poso. Alah aja ngono. Berpuasa banyaklah bersedekah. Sedekah. Bersedekah lah ya mulane iki ben rezekine mbek. Berah. Lah ya mulane iku Mas jajal ayo do sedekah Mas. Lah wong aku e awake gedhe ndek kok sedekah mek dheke. Lah gene to Mas. Sing penting iki seneng-seneng ing daleme Pak Sis sugeng dalu Mbak Yu rawuhipun. Wis kenalan no Mas. Ibu monggo. Reti aku langsung ngangop. Eh ngono ya Mas yo. Heeh. Tak ngangop piye jajal. Ora, ngopo gak ngono. Untune nak gak usah ditutupi nak angop Mas biasa. Ah, ora apa-apa. Aku angop ora mingkem ya padha ae untuku ketok. Eh, Mak Tri. Apa ning ndi? Apa ning ndi? Ya iku Mak Menteri. Ayo medhun, jalan Mak Menteri kok lho apa mbok dheku. Ayo. Nek ngekakno piye iki? Piye? Wes. Ayo Mak Menteri lurung-urung kok balik mulai. Ayo. Mbok Dek kok. Mak Menteri. Loh, ora iku lah. Eh, kalo lang. Ya Allah Gusti. Tak kira iki. Mosok Mak Menteri ayu. Eh, iku ya ayu kok. Mbok nyelek apa piye? Endi mau wonge? Eh, kalo ame disawer. Sugeng dalu. Walah tase begedang ti. Masa begedang lho Mas. Eh ora dhuwit. Lah umume ku ya dhuwit ngono. Kuning-kuning ra tak kira gedang. Sugeng dalu Mak. Nggih. Mak Menteri iki bos ketoprak Agung Budaya. Oh, nek aku wis kenal aku biyen tau didek-dadekno ulo. Heh. Mas,
umumnya dadi dagelan apa bambangan kok ulo lho mas. Aku tes pertama dadi ulo. Tes pertama dadi ulo. Sugeng dalu. Rawuh jam pinten mau? Nginep. Terae men wis kulino njaluk mangan wong mesti nginep kok. Aja ngono lho Mas, iki ning gone dulure anake. Oh, dulure. Wis biasa nak ngene pomume ya ngono. Alhamdulillah, alhamdulillah. Barokah nggih, Mak. Eh, umpama nyawer 50 rezekine ditikelno 50, umpama 100 ditikelno 100, umpama 300 ditikelno 300. Sampai nyuwun sing tikel pinten. Mas, aja njaluk ah, Mas. Aku ora njaluk. Lha iku mang apa? Mek takok njaluk sing tikel pira. Ngono. Tikel pinten, Mak? 250. Karek kurang 100. Iku piro Mas? 50. Lho, nak 250 berarti kurang 200. Sing 100 ora sing digawe iki menengane. Ngono, ya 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 ya. Iya ya ya. Kok iso. Kurang 100 Mak Mentri. Endang gagah. Iki kurang 100. Kurang 100 kok. Iya ya kembang rawe ya kembang rawe. Ijo liatusan kok kena nganggur ku piye lo kan ijo li apa? Oh alah piye? Iya alah iki neh surane ku lho ora kuat aku so sapa iku lang? Ngentosi Pak Rabu Pak sapa? Masa MC dikongkon ngombe teh botol. Kon ngenteni Pak Rabun. Masa ngomong-ngomong karo ngombe ya ora pantes. Wis entek nganggur iku ngolang. Pak Rabun teng pundi? Pak Rabun garwane Mbok Mentri. Masa ya ana yahene nguyoh terus ae. Wilujeng rawuhipun nggih Mak, nek ora ngene aku ora tepang kali garwane Mas Siswanto. Njih. Sing oh sing kagungan songkok nika Mas Siswanto nuwun sewu. Jajal Mas, kenalan karo Mas. Sing nika. Oh. Ngendi mau wonge? Rono lho, lurus. Mataku ketutupan nuntu kok. Mas Siswanto. Jolan. Mas Siswanto dudu iku. Sing ndi? Kalau sing ganteng lang ora iku lah. Oh ya, awon mulane kok luntang-luntung. Mas Sis nuwun sewu nggih, namung gojekan jenengan ndak mboten persiapan no. Persiapan apa? Persiapan apa? Iki mau lo kurang 100. Kurang 100. Iya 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 iya. Kurang 100. Idokno idokno ben lega idokno. Sobat. Kenapa kok pokoke senengane ngombe pantai kowe kok iso. Ngono ya. Nderekaken mugi rahayu Kang Mas nggih. Nggih. Monggo. Oh, diregohno lang jolang. Oh. Alah kula niku mboten usah ngoten niku kok Mas. Nggih. Ampun suwe-suwe. Jare mboten usah ngoten kok ampun suwe-suwe. Ku apa jenenge? Oh, nek ora tak saut mau dilongi selembar. Aku iki jane ora mentolo lho ngene iki ra mentolo. Ora mentolo mlebokno sak. Aku iki ora mentolo kok, Mak. Pak Rabun lang, iki Pak Rabun. Iku gara-gara dengkulem lho. Sugeng dalu Pak Rabun. Dolan, iku ora Pak Rabun. Kalau Mbak Rabun nggo doreng. Oh, nggih sugeng dalu. Oh, saking anu koramil. Oh nggih. Saking koramil nggih Bapak. Koramil ndi? Kok njaluk Pak Rabun aku gak wani. Mbak Rabun, aja ngono, Mbak. Wonge gedhi. Gak apa-apa kok, Mas, apian. Drijine kaya gedhang recengkean. Jolang. Sesuk Daud ning nggonku ya. Siap. Kula dikengken ibu wau. Ono apa ibu? Apa leh lah kok bingung no uang kowe iku? Ora wani kondo wonge ngene ati. Geni. Apian, Mbah Rabun apian lan. Apian apane? Iku delok go. Apian apane? Wong geni mak kebul-kebul kok.
Eh, dilebok noneh mundaan ku. Eh, tahu lho ana wong ngeleh dompet iki malah ceblak-ceblok. Aku ki mbok kok. Walah. Apa piye duwike piye? Jeru te. Heh, kok iso jeru? Mosok sing wedok 50 wong lanang ra isin ngembari wong wedok. Lah pira? Lah pira? Ya paling ora kateko. Apa? Apa? Pira lah? Aku urung muni minimal lah 2 kali lipat malah 2000. Kok banget temen lanang jolang ya Allah. Sesuai dengan kata dan janjiku nyabuk susu eh. Aku kok dirakan suka pari suka sembah nuwun. Ya Allah manukmu kok gede deh. Eh, jolah manuk ndi? Manuk ndi? Eh, manuk iku. Manuk kok ngantek ngebeki dodo. Ya Allah ya Rasulullah, ngene kiti indahnya di dalam. Ti sapa? Ti sapa? Ni. Ora ti jenengku. Nyantol untu kok. Eh ngono. Indahnya dalam kebersamaan masih swanto karo garwane dulur-dulur dikelompokno. Mula disuguhi caping gunung, caping bentuke mendhuwur. Hayo, manungku mujo asta nyenyuwun marang Gusti, muga-muga sing dikitanke. Eh arep disawer kowe lang. Eh kalo engko ndang ditagih. Ora. Anu diundang Yuesta. Iya. Nek les. Ayo ayo. Kiki ape ning ndi? Nya. Pundi Mbak Esta? Eh kok dek les teko? Ya Allah. Kowe saiki ngono iku. Lah piye? Gene les saiki piye? Anu angkrem. Kok iso angkrem? Maksudnya hamil. Eh hamil. Sugeng dalu Mbak Esta. Niki. Nggih. Garwane. Ya Allah garwane ti. Garwane. Kula ceblok niki kula pendeke. Apa sing cublok jola? Duit kok. Eh, duit. Ya awak jenengan imboy kok mau siji. Eh, piro lah. Piro. Alah mberuh timbangane kolewelek mrabun. Aja ngono gini, lek mrabun gini. Wong kabeh iku suka-suka. Mbak Esta muga-muga seger waras. Iya, putrane, terus. Putrane nek lahiran nggih sehat, ibuke sehat, bapake muga-muga rezekine tambah. Amin. Amin. Pun dongane niku riyen nggih, merga mengke nek ndongake melek kan kudu tambah. Eh. Kok iso kudu tambah? Nek 200 dongane kudu tambah. Tambah donga. Tambah donga nek 2000 nggih, Mang. Ora, wis pokoke 2000 tetep tak syukuri. Nuwun sewu lho Mas, namung guyonan nggih ngoten kok ajeng jenengan imboi melih. Tenan iku, tenan. Nuwun sewu Mbak Esta nggih, nderekaken sembah nuwun. Bojone Kasno piye kabare? Kasno sapa nek? Ya Allah. Kasno sapa? Iki rak jejer metukin niku ah. Eh, iya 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 iya. Iya matur suwun iki teko ya, matur suwun. Iki ya do teko kabeh. Ya Allah, anggikku kita takon rene wong tok ngene aku segremeng kok iso. Eh lah ya wong tok gremeng kudune nggo apa? Seneng iku lho, seneng. Eh seneng. Ya Allah, matur suwun Pak Rabun. Caping gunung, Mas. Budaya. Dikon apa? Dinane ape ketompo lho Ti aku. Lah kok terus gak kesido kene apa Mas? Anu. Elianti ae aku. Aku Leni yo gak Yanti. Yo, aku ameh ketompo lho karo Bu Rabun melok ketoprak Agung Budaya. Lah kok ora sido kene apa? Aku kan dibagi ngerek keber. Lah wayah gandrung-gandrungan kebere kleru gambar kuburan lho Ti.
Lah gini mau jarak iku mas. Jarak kapane? Lah kok dadi malah kuburan gambare. Ora roh aku urut-urutane uga roh tak urutno malah dukune muleh kok. Lah wong kok kon mbok kon nguruti karo keber muni ngono. Ora gelem. Go jeruk. Mangan jeruk. Kok iso jeruk? Jeruk apa, Mas? Yo jeruk buah to. Yen memaji. Mumbul-mumbul kabeh. Iya, gak apa-apa ya, Mas ya. Mumbul ya, Mas. Mas endi, Mas? Ya Allah Gusti. Astagfirullahaladzim. Iku speaker apa-apa, Mas? Cangkem. Tak kira diarani speaker. Wong ngene iki padahal ora speaker, gentoro. Maaf nggih sayang nggih. Kamu kan terlalu ganteng. Saking gantengnya kayak gentoro nggih, Mas. Gak nakun di mau oh iya mas kembang iya apa iki apa iki apa iki apa tanda ala-ala iki lo iku wah tak jabut kok mbok pia tak kira ono sing miber mas ngene iki dadi mlengak mbok benakno neh ngono ya tak benakno piye mas kurang gawe lah gene ndekane kowe kasar kok gene mas piye mama kapok aku piye mas mulai lho aku lho mulai jajar mulai urung mulai ayo mulai urung bayaran ora tega kowe rong bayaran kok mulai. Ora apa-apa, aku ora kuwatir wong ning kene iki gampang masih wis nyembadani. Kondo sapa kok? Iki kok Caping Gunung komplit Sri Tanjung karo sak barongane aku dikongkon molak-malik kaya kepruke Agung Budoyo. Ngono Mas. Wis pokoke iki nek iso iki kok aku digawe ambyar ngono. Pak Rabun terus kon munggah kon gandrung matri kon ngemban. Aja-aja suarane lek Rabun elek. Heh, ketik roh nek suarane lek Rabun elek. Aku tau rene kaset abene ngene. Mamane wak ngono kok. Ora ana jenenge gandrung mamanismu kok. Ora percaya kasete setel kil cukil. Kasete cukil. Jajar kok nyetel. Mong mau meneh. Mamanismu kang wak ngono kok. Wak wak apa Mas? Mbo abene terus. Ngono kok. Ning kaset. Kira nek apa nek ngemban matri wis kok kowe. Matani modele piye? Matri. Jajal piye? Tenan iku Mas. Aku jajali, balani, jalan. Pih, ayo melok, aku melok. Satu, dua, tiga, pih. Hae, ayo ah. Kok anggerene kok? Pih, jajal. Matri pih. Sangkung, konong kok. Kono dewe. Pak, tekan di mau. Kembang bae weton gunung. Kembang bae weton terus gunung aja tak gentung-gentung piye ngono aja madhep pak
aku Mas Jajar madhep aku. Mau kowe kanginane dadi yo. Heh. Dadi apa? Yo dadi seneng. Eh dadi seneng tak kira dadi apa lho Mas. Ora. Piye mang Mas? Piye Jajar? Piye Jajar? Tak gentung-gentung. Heh, si anggoleki miku. Heh, ning kene iki lho. Oh iki apa? Tak gentung-gentung heh ya heh ya. Piye? Ayo Mas, bojomu ngetek ae lho. Mak mentrik piye? Nak banter piye nak ngemban mentrik? Piye? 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 Ya Allah, Mas. Aku aja mbok koyono mak mentrik. Lah gene. Mak mentrik ngene-ngene ra dadah. Lah piye? Lah aku. Lah gene. Mobat mabit kok. Eh, ya ora apa-apa, mobat mabit ben se. Alah malah tarik entek iki kok. Ben sehat Mas. Hawane iki atis. Jareku dadi karek entek iki. Jajal deloki Mas. Kowe ku apa-apa ra wedinan. Enggak, aku gak wedi Mas. Yo teko ndi mau le? Pacitan. Pacitan perang no le. Embek-embeke Sematra karo Janaka. Aku bukan perang Mas. Iya. Aku iso piye? Ora iya. Butuh cakil karo Sematra. Pacitan. Bagiannya kok oh, Mas. Oh iya. Panas. Duduk. Duduk. Seni ketoprak sapa nyono ing dalu punika kanthi lampah Sri Tanjung Gugur. Sri Tanjung kandhidaken Dyah Ayu Sulastri Pesek. Sinuwun sila Hadi Krama kandhidaken Pak Suman. Bekal katindakan Kirabun. Udah paksa katindakan Roko Mas Bagus Jolang. Kados pundi dalu punika sinaran sapa nyono ketoprak budaya dar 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 pletek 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 dar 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 pletek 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 dar dar pletek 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 dor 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 wis wis wong mercane akeh kok Sri Tanjung dalem Kang Mas siliramu ngerti ya wong ayu kados pundi Kang Mas sakwise aku sowan ana ngarsane sinuwun sila Hadi Krama supaya aku melu madhep mandhekani supaya ngresi ikraman ana ing laladan kutha Bangkit wong ayu. Oh ngaten. Mula kados pundi tak jaluk donga pangestumu aku bakal enggal jengkar saka kepatihan kene tumuju lan ndhereke dawuh Pak jenenganipun Sila Hadi Krama. Menawi ngaten panjenengan ingkang atus-atus nggih Kang Mas. Kaya mangkono wong. Kula teng mriki tansah ngrantos rawuhipun panjenengan. Aja dadak kesuwen mung pangestumu tak jaluk, pangestumu kakanti ya wong ayu. Oh, nggih Kang Mas. Kang Mas, aku pamit. Kunci. Aku pamit wong ayu. Atus-atus nggih. Singkat cerita beberapa saat kemudian Sila Hadi Krama
dan akhirnya apa yang terjadi di kepatian Utobakso? Tuk. Wis sawetara suwi Kang Mas katresnanku kok ya ora eno bali. Sajake ati iki wis kapang banget karo Kang Mas Sido Pakso. Mbok menawa enggal-enggal bali iso nambani kangen sakjrone atiku iki. Kapan yo? Menapa panjenengan mboten kapang kali kula lho Kang Tanjung. Lamun to kangen aku ya kangen, lamun to aku kepengin sosok pejagong meneh ya kepengin nanging Tanjung. Kuciwolan gelaning atiku. Kowe wanita kang tak gadang gawe nesta gawe lingsem asmane ingsun. Tanjung. Kang Mas, kenging menapa panjenengan pangandika ingkang kados ngaten? Menapa luput kula Kang Mas? Menger-menger lambemu, banjur lentike idepmu, mung gawe wong lanang liya supaya seneng. Ning kowe aja mbade pisan-pisan badak karo aku. Kowe nyaoske daharan unjukan ing jero senthong, Kang Mas wis pirsa. Kowe ora rumangsa luput? Mboten Kang Mas. Kowe ora rumangsa luput? Mboten. Ketok semiliring samirono, aku kepengen bisa caket marang siriramu ning bareng aku wis kondur ing kepatian kene. Apa kang tak deleng? Apa kang tak beri mripatku? Kowe karo sinuwun sila hati kromo ning jero senthong apa? Mboten Kang. Mboten. Niku sanes kula Kang. Kula mboten nate lambang sari kalih pirsa. Ora tau lambang sari. Jur iki daharane sapa Tanjung? Niku kagem panjenengan. Aku ora nate dahar kok kene lam. Aku ora tau jere dahar kaya ngene. Gawe katon. Pisan meneh tak jaluk wangsulamu sing gumathok. Kowe ngakoni luput apa ora? Kula mboten lepat kan. Kowe ora rumangsa ora luput. Nestra. Gretake engko kowe nangis sik. Kula mboten nate lambang sari kali priya sanes. Nanging kenging menapa panjenengan pangandika ingkang kados ngaten? Menapa lepat kula Kang Mas? Mboten wonten bukti nyatane kok jenengan dakwa ingkang kados ngaten. Aku ra wenang dakwa. Ning netraku ngerti dhewe Tanjung kowe lambang sari karo sinuwun sila ati kromo. Mboten Kang Mas. Aja nangis geting mudal ora bakal welas aku. Ngaku pora. Ngaku Tanjung. Kang Mas. Sampun. Oh, rondok rono Tanjung. Iki grimes-grimes malah ra karu-karuan. Kang Mas. Lah kok peteng raimu ndi, Mas? Ndi raimu ndi? Munggah titik. Oh, alah. Kang Mas. Kula mboten nate lambang sari kali priya sanes, kula namung setya tuhu kali panjenengan. Setya tuhu kowe dari kondo marang aku. Nanging nyatane saiki ngene. Senajan to tresnaku Pandhung Gunung, kowe tetep tak pidana pati minangka aku kang dadekake paugeran kudu aku kang dadi tulodo. Kula manut kali panjenengan, Kang. Kowe nderek aku. Ayu.
sajroning iki durung tak pateni, kowe urung tak pateni. Kowe duwe pamundutan apa? Minangka pungkasaning uripmu, Tanjung. Menawi mangke kula sampun pejah. Mbok menawa mangke getahe kula menika ambune badhek utawi bacin. Iya. Mungkin kula lambang sari kali priya sanes. Niku pun mestinipun. Yor. Nanging menawi gondo aruh kula mboten salah mboten lepat Kang Mas. Gondo banger ateges kowe lambang sari tumindak nista karo Prabu Silohadikrama. Ning kosok baline lamun ta gandane getemu wangi kowe sesuci. Tanjo. Nggih, kula Kang. Sita paksa ora bakal dilat itu Kang tak lepeh. Mula kowe tetep tak pitono pati nggih Tanjo. Dan raiso ucul iki. Cup, ayo cup gawe adik. Anu gawe adik seneng cup. Loh, Tanjung. Kandane ketemu wangi wong ayu. Kowe ora luput aku Kang Nesta wong ayu. Mergo aku nuruti kasating netra hawaning setan. Aku tuminda apa iki mau bisa kedadean ing kaya ngene. Yo. Lamun to iki kersane Gusti Kang Akarya jagat. Iki lakon kang kudu ingsun lakoni. Yo Tanju. Mergo sucining katresnanmu. Kene bakal tak wenehi tenger minangka dadi apa pemet ana ing rejaning jaman. Kanggo teteng rejaning jaman sulistyeng ing warni katresnanmu kang suci. Kene bakal tak wenehi tenger. Tak wenehi tenger rejaning jaman dadi yo kutha Banyuwangi tadi. Ketoprak wis bar. Kebere wis ditutup. Oh, lak turu. Weh. Tak bodani. Asemi ape kangelan. Enak e Mas Jebule. Ya enak le. Wong kepengin tak rangkul do tahajud to. Iya. Matur suwun. Oh nggih. Balik rono. Malih napa sampun? Wis. Nego. Nek apane? Kuwe tenanan. Kurang suwe kok. Iki asam ra suwe.